Assalamualaikum. Bapak Dalang Rusmanto. Waalaikumsalam. Bintang tamu dari mana? Kula bintang tamu saking mama tuan rumah. Bapak. Waria. Namina saha? Namina Rudi Hana. Tujuan? Tidak kula lapar pajak. Jabroni, jabroni. Jabroni ya. Wonten SMA pintu selamat tangkep boten dibuka-buka. Wong sabare kliwaten iki ya. Jangan nang semurunge Mama Irin kang sang bos kompong Mama ngadi bos beras dewek sampun lali mama lurat termadi kedi Mimit ini sarang nok desi kaya kedik serah mama Mbangwana salam mama umi mama iros dewek mama lurat mama ne kedik Sambat sambat mama sarwat bos kambing Yong Dharma Kusuma ku aja maning mlakune najan ngomong gak kena ditungi. Awak muteken ning kedewatan tanpa diiring ning benteng Amarta, tanpa diawal ning Bimasena. Kula piyambakan mawon. Sadurunge tak hormati gancang tak periksa. Dua kepentingan apa Dharma Kusuma kami ini? Senunggal kula ngaturaken sembah bakti, ngaturaken silaturahmi anjang sono. Kaping kaliya wonten kepriyogian kalian yang pramesti dewa guru mangga. Kula nyuwun disowanaken dhateng ajenganipun pimpinaning dewa. Pengen ketemu kelawan adi guru? Leres. Maaf Dharma Kusuma. Lajung Sri Pandang isuk katon bae sekliwate mamah dun Kertasari. Aja lali serang mama dioe keting serang mama lis mengganti mama jika wis bos proyek mama nama Dimas bos proyek mama Karno bos mangga mulia mama Tamur bos mangga mulai ketik mama Dela minang kakang ditembangi mama Ulis wana salam kang hormati. Adik guru waktu-waktu kian lagu beli bisa diganggu. Apa maning jelek maning arep ngadepi malam satu suro. Jadi aja maning Dharma Kusuma najan para dewa ora oleh jin nemoni adik guru.
Serok yen ana perlu kelawan adi guru terangaken bae apa kepentinganane. Ning Narada minangka pendampingi adi guru, kepercayaane adi guru. Botak sampai kaken ning adi guru. Boten badhe kula jelasaken yen sanes kalian yang pramesti dewa guru. Mangga pinten dinten mawon sederenge kula kepanggih kalian yang pramesti dewa guru kula boten bakal wangsul. Winujeng kepanggih maisreng mama kulung hapir, mama kulung hapir, sampun lali bayi serawas. Mama tasang sesepuh tuan rumah serang ini sumini kang mirengaken, kang ditembangi mama Adela, kang hormati mama ulis mana salam dewek, mama ulis mana salam kang hormati. Dharma Kusuma kula iki perintah amanat sing adi guru baka anak tamu cukup Narada kang meriksa apa sih aku melang beli disampaikan ning adi guru. Kula percanten ya kenang apa sih ra. Kau nerangaken apa kepentingane sira beli gelem jelasaken. Yen sanes yang pramesti boten badhe kula jelasaken. Kula tebi-tebi sak ngamarta dugi mriki. Mangsang dia kula pentingnya kalian yang pramesti dewa guru. Kang mriksa panjenengan ya kirang prayoga. Ya nawakmu beli nurut ning Narada dinakin jamkin balik ning Amarta boten badhe kula wangsul pinten dinten mau. Mama ganti bos beras deh kajal lali serang mama lura termadi mimiti minok Jessica gede sampun lali ning kulane mama di depan sesepura jikobong dewek. Mama Adela, mama ulis mana sana, maka hormati. Dharma Kusuma, apa sih beli weruh pelaturan ing dewa? Kedewatan oleh jenengan Suralaya, Surawadi, Layapati. Sapa manusia nih sing wani kelawan perintah adi guru bakal terima nih ajal terima nih mati. Adi guru waktu-waktu kin beli bisa diganggu. Bakal sira maksa. Sira kudu bisa ngasurakan para dewa para jiwata dingin. Lamun awakmu kuat musuh para dewa. Adi guru bakal namoni sira. Kula mboten saged perang. Ya memang Narada gaweruh sira selawase urip kaya ngapa sira ditotama kaya ngapa sira peperangan sebab bakal sira iki lanang-lanang gak kaya sinten anak gelunge bakal sira beli bisa perang sangka ada kudu nurut ning Narada serok jelasaken bae kepentingan ira. Boten badhe kula jelasaken. Sesampun ngaturaken matur kesuwun mama ulis mana salahnya mama delai kedik kang mirengaken ajal di mama kulung ngapit mama dune kedik mama jerogim bos paping blok kertas sari mama dune
sampun lali ning kulane kantung bos kambing jaya sing ora mati. Lemes ora kena kanggo tali akas ora kena kopi kulan sih. Narada mung cuma ngemban perintah adi guru yang dilanggar kone oli bendu Narada. Sepisan maning Dharma Kusuma baka sira beli nuruti bagian sira beli lok perang beli lok bito tama bongga sira beli nurut bakal dikeroyok ning para dewa pasrah sira bakal dibunuh mati pasrah digeburakan ning kawat candra di muka pasrah sesuai ini maka kesel dedak Narada ya. Ditantang ning para dewa ngomongnya beli bisa perang dikeroyok ngomongnya pasrah sederenge kula pinanggi kalian yang pramesti dewa guru yen badhe ngeroyok kula ya mangga mau bokat ngelawan boten saged perang lo sira balik ning Amarta boten badhe kula wangsul ngongel temen kok kon balik beli gelem balik para dewa para jiwa ta bagian Dharma Kusuma beli bisa perang iki perintah adi guru sapa betamune yen arep maksa nemoni adi guru berarti jelas kien kang bakal gawe malapetaka kang bakal gawe keributan ning kedewatan dangdan ajung ya Dharma Kusuma disred Surya Dharma Kusuma prayoga nih maka tenus maha Ramawa dibopong beliau bobacan empane apa Dharma Kusuma bakal beli kuat wong siji wong loro lawan dewa Betara Indra mangga tetep boten saged wong telu mangga tembutan sakit indah nih iya apa sih ya wah oh, ngangkat bokongnya buah meneng-meneng gak nyelamat jira ya senyatanya masih aku ngelawan buten sakit per dibobong beliau bobacan sini aku dulu ngebay Bayu Mandepati durung oleh tugas sira sing gede Bayu kelawan Madepati bekah tebanana angin supaya kabur sing ini bangga blok ngahora iya gore iya mangan sore kan tok maning kempong maning sampai mengik ya ampekannya sampai mengik tiba di hangin ning Bayu ditiba di hangin ning Bayu ngora iya umay tukang kendang tak tiba di angin pelaratan bendera para dewa para dewa Dharma Kusuma senyata memang lawan ini ya sedwini pedang tombak bandring bidik gaman disawat-sawat akan digutuk-gutuk akan ya
Sedwini. Mangge, hege. Diminta dengan hormat. Wonten selingan. Saking Mama Lurah Maman. Kang disuwun lagu ini pun dengan judul lagu Aja Rewel lagu. Saking Mimi Rehan Mama Rehan. Kang disuwun lagu ini pun dengan judul lagu Mikiri Janji lagu. Lah kang terakhir dari Bos Rongsok. Bos Wandi sampai terus Mama Ulis Munadi. Mama Guru Bibin tetep demen lagu. Mama Guru lu ngapit sungguh rabu buat Kang Nano sing akeh demenane. Wajar wong manang. Kang disebut lagu dia pun dengan judul lagu Wayuh demenan lagu. Aja rewel mikiri janji tetap demen wayu demenan urut-urutannya terserah pesinden mawon ya. Ayo guys, ada penasaran sama saya juga. Kita lihat nomor jingla. Oh. Jareku sampean beli duit demenan. Tapi ning bukti ne mama kulo ngati sampeyan bohongi kula weru dewek mamaku mata kula masih melek sampeyan jumonane pati kletek hati rasa kancur mama kulo ngati diri barang sumpur miliki puja-puja punya bini dua kecewa hati sun kecewa banyu milik kalenan mandi karena pengundungan mamaku pula ditaga lamon bayu temenan coba dipilih siji mamantun apa sih diberati aja dipilih kabe cinta beli bakal damai karena no mamaku bulu ngapi kula beritaga iya narup wayu gemenang akhirat sangkan curi ini barat ngukur kita kasih beli gelem jujur simpul puja-puja dua istri muda kecewa pelaku kecewa aja lo pikiran ning songal demenan mending hiburan sening badan mama jika wis yen terus mikiri demenan kang siji larane ati mama gati bos terus susah sendiri yen wong lanang mama duni ngupai janji aja dianggep iku pasti mama umi yen wong lagi tuban wong sejen mama iros dewe lalin karo tubunan bengen aja lo pikiran ning songal demenan mending hiburan seneng ning badan beli bisa diilangkan tetep baik demen perasaan keganggu yang sedih nabri ketemu kelingan kenang bos Wandi
dibuat ning sayang mangkene temen rasane temen wisana kamu kelingan ing bos wandi aku lah ngerti yen bos wandi duwe istri tapi ketripen kulane bri bisa kali bos rongsok percaya kulane sampean cinta seminggu pilima tulung kula pilih kana ngajan belum dikawin tapi ikatan batin kula kerasa prigatin kemutan janji kambingnya wong demen pancen dikurang pengalam wong sengit pancen dikurang pengangi ayune karena cinta mama ulis munati gantenge hati sutrima nah janjare batur-baturi ku alaman dun tapi kula wong lagi suka lantrima wong sejen melu kerugian apa enak blenak matergan kita si janggan ajare welah jangan ngomong urusane inyong badan dewe durung tentu ning urusane kita aja pada melu-melu aja rewel aja ngomong ning urusane ngewong ayai bagus badan dewe durung tentu ning urusane nok uki aja melu-melu ora katon ing mata wong loro sing bisa ngerasa kenang ngajenangan cukup segala roya wong demen umpama urip ing surga Dharma Kusuma dibandringi digutuk kalian bedam pusah tong buru tedas hari diam boten tapi di dasar Dharma Kusuma niki wong sabarek luwi-luwi dibandringi digutuk ya mindel mau gaman sampe numpuk kang boten menampi pusah kening Dharma Kusuma kang menempat minggelung ke kondi jimat layang kalimasada ya jamus kalimasada medal saking gelung wau dados ponggawa gagah perkasa wong sabar kliwat sabar sampean dikani yaya dikutuk dibanding kelawan bendama pusaka sampean middle mawon bundur sampean kulakang bakal bela iya matur kesuhun bagai kondur kemauan para dewa para jawa eh? Coba-coba kelawan Gusti Dharma Kusuma pembela deh maju kang para kusuma kudewa Oh
Cekap. Om Pengendang. Olivil Pengendang. Buswiti son, mulane cangkeme monyong dijojrot ning dison. Suwe iki mengkendang pada kendo kabeh. Dewa cadang niki. Belum punya nama dewa. Masih tawino. Didampingi ning anak loro, Senang Rahmat lawan Senang Gendoyo. Lumayan bagian menggawe kayak kene enggak anak mah jadi pegawai. Pegawai kecamatan ta, Pak? Wah, mencapat kecamatan lagi apa? Kehutanan. Lagi apa nih kehutanan? Pertanian. Beli. Pegawai apa sih? Pegawai peralatan. Tukang manggul-manggul besi. Masiana beli. Masiana Senang Wisnu. Harapane besok gede. Harapane yang lulus sekolah kanggo dadi tukang diesel. Nah, kita bisa kita gelap hong bendek ya, nah ya gak? Masih ada selingan. Pokoknya terus, beber. Emang sih ini regane larang. Saking Mama Haji Rohim bos paping blok. Bagian sawirannya karo paping blok kalau beli apa-apa. Mama Duni sing kertas hari kang disuun lagu ini pun katresnan lagu ya. Yo, dados. Jirogi, mesakan loh kasari, Mama Duni, Mama Ndu, Mama Kulung Api, kaki Bapak Jikawis, Bapak Tuan Rumah, Bapak Tuan Rumah. Sejegi ketemu karo bebaturan sing kenal anyaran. Pikir ora karuan nimbulaken tresna gumerlap ning dada yen tresna wis mlebu sajroning kalbu ora pilih bulu Mama Duni yen awan kebayang Mama Jirogi yen bengi ka impi Mama Ndun rubi lali lali habis gue bujung june bupu jangan gandung lali ngati awan kelawan bengi setira larane Mama Kulung Api setira birange Mama Umi yen ora telaku buku wayang temu sun hancur hatine sun yang gawirane sejagi ketemu karo bebaturan bos Wandi si kenal anyaran pikir ora karuan Mama Delang nimbulaken tresna gumerlap ning dada dujung june pujaan Mama Duni gandul lari ngati sing tak sayang Mama Jirogi Mertasari sing tepuja Mama Duni
awan kelawan bengi sepire larane sepira wirane mama jrogim yen ora kelakon mama jrogim buku wayang temen mama jrogim sun hancur gatine bos paping blok sunyang kawirane sajeke ketemu marobu paturan sing kenal anyaran bos paping blok pikir ora karuan mama duni nimbulak terus nama majrohim gumerlan ning dadang. Dharma kusuma paingan wani ngelawan ya ana sing diandalaken punggawa gagah perkasa punggawa blentot ngadepi para dewa sing wis dadi korban katelu anak ya bagi mati sukiki kanggo maning urip maning. Dewa Jawa temaju Nayaga gamelan semene pirang-pirang iku ana pirang rambuan berunggu kembar ya sing madep gamelan apa arane gamelan perawai aswaya hari sing bungkur gamelan apa belo gamelan Hasan Diwara ngenang apa gamelan pindah bature bungkur pengendang angger mandep Allah isin wa isin nang apa sih pitike mati coba laras pelok dem tatap batu te bungur mengetan meng Semarang lagu deh wah wah sumar ucapane tumanan tengah wayang wong maju purang gerem-gerem suarane pagrem-pagrem tumindake mama umi wana salam mama iros dewe kang paling hebat ngaturaken matur kesuwun mama umi mana salam mama iros dewe mama dela mama umi salam ekote mama ampal mana salam mama lurah mama nekote sarang mama kulo ngapi sarang kang anung ekote ngaturaken matur kesuwun mama jirogim bos pating blok kertasari mama kuni kang ngirengaken sambatening mamandun mamandun sing kertasari mama lura termadi keding miniti nimnok jasike mama ganti bos beras sareng bos wang di bos rongsok dewe mamandun mamandung sampun lamu ngaturaken matur kesuwun digormati mamandung mamandung saking Kertasari bapak waradan ibu wiwin minangkane tuan rumah bapak direpan sesepuluh jikobong aja lamu kang hormati mama sarwat bos kambing jaya mama tamur bos mangga muara aja kelale mama tarjana bos mangga jaya yang keding mama karna bos mangga mulia sarang mama diode mama jikawis
bos proyek dewe. Godong nih bang ngepake. Hai. Bos Kambing Jaya sing hormati. Mampus. Mama nanu di mas bos proyek mama tasam sesepu tuan rumah dewe. Ini sumini kang ngirnyake. Mama irit kang sangun bos korporat jangkau. Lajung sore padang esuk katon tangi masuk loyo. Alon alon kali wato. Mas Wandi sarang mamaku ngaripin mama ulis munadik ngede. Mama kinyang ketingkan maksini aja lali selawase. Pos Kambing Jaya ketika yang hormati sampun lali ningkulane eman sayang ini sumini. Bos Kambing Jaya matur kesuwo. Matur kesuwun Mama Sarwan Bos Kambing Jaya. Kantun kang ditembangi Mama Sarwan. Kang hormati Mama Haji Kamis Bos Proyek. Sampulan Selawase kepungkung masih pada warase. Mama jika wis bos proyek dewe. Mama dirpan sesepur jika bong dewe. Aja lali ningkulane mama jika wis jamur jamban pribasane. Melu nunut bae Selawase bos proyek. Minangka mama jika wis mama ngajika wis bos proyek dewe. Melu nunut mama jika wis Selawase. Matur kesuwun digormati mama ngajika wis. Kantun mama ngajika wis kang ditembangi kang hormati mama direpan sesepuh di kobong. Mata Raja Nabos Mangga Jaya Kang Nyakseni sarana mata sang sesepuhan rumah. Mama dirpan sesepuh lagi kobong kagar mati. Mama kulo ngapit sampun lali sarang mama ulis munadi. Sareng Pak Guru Nestane keding aja ngamong. Mama diri tangan masih hormat. Mama ikat di bos beres, bos bandi, bos rongsok ke keding. Mama unis muna dia keding aja lami Selawase. Mama Umi Wana Selangan Mama Iros Dewe. Mama Ambang Wana Selang aja lagi Selawase. Bapak di depan minangkane sepuluh jikobong kang hormati. Alon-alon kaliwato mama di depan sesepuluh jikobong sini hormat. Sura Sura Bos Wandi saking kertas maya aja
sederhanamu. Selamat selawase Mama Jrokin Bos Peping Blok Kertasari Mama Duni Serang Mama Dun Kertasari Mama Kurung Api Jarang Bos Wandi Minang Ada Bos Bangsok Dewe Kantun Mama Jika Wis Bos Proyek Mama Direpan Sesepulo Jipobong Kagor Mati Mama Tamur Bos Mangga Muara Kangirengaken Mama Karno Bos Mangga Muria Kang Nyaksene Mama Nano Dimas Bos Proyek Mama Idiwai Kedinga Jalok Tiga Beng Lamun Ajalan Ingkulane Mama Ulis Munadi Serang Bos Wani Bos Rongsok Mama Lura Maman Singirengaken Kang Hormati Mama Direpan Dewe Sesepulo Jikobong Mama Direpan Sing hormati. Waduh, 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 waduh. Darma kusuma. Ana pembelaan ne penggawa gagah perkasa. Para dewa orang anak kang mambu. Dewa jawata para sanghyang sakabeh. Betara Brahma sing kongkon tandang. Sanghyang Agni. Sesampuning aturaken matur kesuwun Mama Ngaji Tamur Bos Buah Dewe Mata kaji gombala geni aja maning musek rambut ngirap rambut musek dampal tangan metu geni ngiduh metu geni keringete ya geni ayo tukang gong buka dompet metu geni karena lumayan hantar gesan dia jengakan ning dompet Bos Wandi sing kertas maya geding aja lali ningkulane mama kulung apit wong becik pasti ketiting majuring papan yudan cun Brahma waktu kena geni penggawa pembelani Dharma Kusuma gancang dibakar bangatan di sumak tak jauh para tuwe Gawapak ada perpakaran wa atau rumah panon wa aduh ya gawapak
Takdir kang ora bisa dipungkir, apandu penyiar radio rame sadewek sareng mamaku nu ngapit ajeng di ibu Evi tuan rumah ajalan imam majita muro ikuti minangkane bos tue saru mama mbang wana salam mama umi wana salam mama iros dek sampung lamun mama ulis munadi serang bos wandi bos rongso mama jika mis bos proyek dewek serang bos kambing jaya ikedikan pun kang hormati mama terjana bos mangga jaya sini rengaken minangkane mama dela mama ulis wana salam ikedik mama lurata ramadi mimitini minangka singkedungannya ranok jessica ikedik mama terjana bos mangga jaya mama terjana si ngormati Bonggawau muni asal jamu selayang kali mas melepet datang gelung kakonde ningali dugineng betara guru kuli paing dia dermaku suma langsung temakuk suku manglum janggane nguncup astane raket anggening silam dedamperan dan tapi nalipit jajana konjem ing wisma makata banget ajri ningal pawosipu takdir kang ora bisa dipungkir mama jika wis sampet-sampet mama tarajana bos mangga jaya kang hormati sarang mama umi mana salam mami rostewek mama mbang ikedik mama tarjana maka ngurmati wah ada guru tiwas ada guru kang dedose mak dharma kusumba ulamban perintah hadi guru yang saya mamboten kengin dicawasakan datang ayunan jenengan saya memaksa mulai dharma kusuma dikroyok ning para dewa hari dharma kusuma ini mamboten burun lawan wonten ponggawa gagah perkasa kang bela bakaya beli weruh sing lor kidule maning hilang ya beli karuan kloyong emang kayak tukang kendang teka orang diundang balik orang teater Dharma Kusuma dawuh timbalan kenang apa wakmu gawe keributan ning kedewatan Suralaya sesampun ngaturaken matur kesuwun dihormati mamang rata ramadi dewek minit ini saking kedunganyang nok jesikai kedik
matur kesumun mama lurata hermedi. Lamun tak jalur-jalur Dharma Kusuma iki keturunaning Betara Brahma. Oh, tak cerita kena silsilah keturunan. Betara Brahma nurunaken Brahma Sentapa. Brahma Sentapa nurunaken Parikenan. Parikenan nurunaken Sekutrem. Sekutrem nurunaken Manumayasa. Manumayasa nurunaken Sakri. Sakri nurunaken Palasara. Palasara nurunaken Abiyasa. Abiyasa nurunaken Pandu. Pandu nurunaken Pendawa ya Dharma Kusuma. Oh, krungu. Berarti sira masih keturunane Betara Brahma. Kenang apa sira? Wani musuhi nenek moyang iya. Acara diserang pos mandi, pos rong sok dewek serang mama kulung api. Sebumur masih keringan sampun lali mama karno ekdik pos mangga moya tumugut hormati. Wonten pepatah jenang karang monggiang sedanyun agung-agung pangapunten pukulu. Kula rawuh mriki sanes mawon kula damel keributan. Kula sekedar kepengen sembah bakti ngaturaken silaturahmi kali panjenengan. Kenging punapa kula dicegah sawon kula napa. Dharma Kusuma kula kados pundi duwene kepentingan apa awakmu dadine maksa pengen ketemu kelawan isu. Kula kepengen uning isi yang jimat layang Kalimasada keranten kula ngerasa ketitipan pusaka saking Kakang Semar. Nanging kula tingali boten saged kawaca jimat layang Kalimasada wau. Yen panjenengan bener-bener kulipaing dewa Ratu Tribuana Triteluk Buana jagat ratu neng telung jagat jagateng dewa jagateng jin setan jagate manusia ning ampuh mangga wacan jimat layang Kalimasada napa isi yen panjenengan saged ya mangga yen boten saged kula boten napa-napa. Sampun ngaturaken matur kesungan Bapak Tarajan minangkane bos gue Ibu Jasi Mekding minangkane bos buah kang duwe tanane sande mek bekas majikan kang paling eman Bapak Tarajan matur kesungan bos gue Ibu Jasi Mekding yang jarok digawe nglamun kang duwe tanane sang matur kesungan kantun mama karno sing hormati nangin panjenengan boten saged waca isi yang jimat layang Kalimasada
berarti pimpinaning dewa kepinterane dereng sepinten. Ngomongnya melembek, mung gawe sesah. Gawe mengkel adi guru. Lamun kula duwe penyakit darah tinggi maka harus tukang ketuk. Sikile diseret-seret. Gader mengkecrek pindah mengketuk bae sejam lu ngale. Tapi pakana daging masih hijau ireng, Mbak. Kaget tira kadia percanda kaget tira kadia percanda jarakan yaning surya ya majarakan yaning surya yaning surya kadya netra sabda ningka kadya netra sabda ningka kiraring mangkin tanpa Betara guru mirengaken pangandikaning dharma kusuma mbasakaken yen ora bisa maca ising jimat layang kalimat satu. Berarti pimpinan yang dewa kepintaran itu durung sepira ngerasa tersinggung, ngerasa mboten sekecah keranten Betara guru arep ngomong bisa yongtong baru bisa waca buka jimat layang kalimat saja kayaknya durung pernah. Betara guru medal nafsu nih ningali dharma kusuma kados ningali satuan cemerlang. Nafsu neng Betara guru ngerapelakan ajig marian peparingan saking eyang sang yang menang ngumpulakan angin dharma kusuma kedawan ajig marian kiat tapi kagipik ing maruta dharma kusuma kepuncang ning awang-awang. Sudah arning dadi sisi sekolah wang godong yang parik mindang beras hibur-hibur kunir putih lacu dharma kusuma kabur hati guru dharma kusuma gawe nafsu sampian ini saged mboten waca isi yang jimat layang kalimat saja pungguru pisang waca buka agak durung alam karena jimat layang kalimat sadak yora sembarangan asale godong jerantil muntaha durung waktu ini dibuka karena kakang Semar masih gawe kelakuan nanging kenang omongannya dharma kusuma kula medal nafsu apunten kula adik guru
ini sing jarani wedak kewediki cilik wite gede uwe musuhi Dharma Kusuma Semene berate lamun kepireng ning Bima Sena kepireng ning Arjuna Benteng Amarta ayah di Garut Gaca antar jajak entawan yang ngontenakan lurugan balas dendam sampeyan beripun wong glemar-glemar Semene kuwa yang lamun sing gede-gede ne. Sedurunge udan sedia payung, sedurunge panas sedia cotong, sedurunge wong Pendawa ngurungu kudu gawe akal kakak. Akale pripun? Turunane ngampah temonana Pendita Durna. Maksude? Are Durna iki manis omongane. Priwen bae akale Durna kira-kira Kakang Semar karo Arjuna Sena bentrok. Ada pimpinan yang dewat ki yang ngadu domba ya priwe bae supaya kula aja sampe disangka ya hari kula sih tinggal nuruti mawon adik dulu yang makatan kula mboten dangu turun ngampa kula badai manggih Drona iya kakang permios adik guru dirida dengan hormat dari Kang Tasman Kelambu Biru, maaf Kelambu Biru aja, wis kelalen kepingannya wis rusak